Halo. Halo, Ma. Assalamualaikum. Mama ning terminal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ma. Sayang, amin. Iya, Ma. Turun. Wis lah. Tak kira sekalan. Oh, enggak, Ma. Gimana? Tuing-tuing. Tak kira kelon. Oh. Hampir kelon. Aku untuk keringetnya. Jalan sehat. Lari-lari. Terugasi mambengi kok. Ayah Beri yang serang gatekno. Jam 11 kan? Ngerti ya. Mama wis Aku setengah 10 turu. Kan jam setengah. Hah? Yo. Ganggu Mama. Tuing-tuing nih, Ma. Bujumu ngeter sekolah. Iya. Ning omah kok ngeter sekolah bujumu? Ngeter ke sekolah. Ngapa? Ngeter ke sekolah. Ya iya, maksudnya kan mama teko bujumu ngeter ke sekolah. Iya. Nggih berangkat. Iya. Ya mau aku miss call kae. Ayah, belum tangi. Apa beda? Iya, kono guncing adem kae. Panas sih? Ora memang api ki sinar matahari. Oh. Heeh. Sinar matahari ya ini ki api. Halo. Iya, Ma. Wingi ning ndi wingi sedina? Hah? Ning omah. Iya, Mama. Yo rencana arep ning gone pasar arep ngelek entong ero lagi. Lha apa? Persiapan rewang lho, Ma. Kapan rewange? Yo sik suwi, yo pikir-pikir ama. Oh, heeh. Lah kurang pirang minggu. Kurang sesasi. Sesasi lah. Halo. Yo, Kurangnya sebulan. Berarti engko pas rendeng to ya, berarti pas udan. wah, Mama ngono sih. Ya tak dongake ya udan, terang. Ayah ben semangat. Kaya aku lek senam ya. Ya tapi kan anggota lantak to ya. Iya, luru-luru. Terang tak dongake engko nurut aku engko terang. Terangke ya, Ma. Hah? Iya, diterangke. Oh tak terangke ya engko tak terangke tenan wis to rasa bingung ya. Ma, aku sih semangat kok. Heeh. Yo sik semangat. Iya. Iki lho, nggonku wis tuwing-tuwing iki lho, Ma. Lah wis paling mambengi. Burung, Ma. Bengi apa wingi? Wah. Ma. Masa Mama? Mama ora kangen. Sing ora kangen ya sebetulnya yang yo kangen wae masa ora kangen ayah ki ya. Kangen. Heeh. Iki seneng kamar metu iki bos sampean. Heeh. Sesasi ki cepet lho ya. Nah, iyo, makan. Seminggu, 2 minggu. Ada 3 minggu. Aku berarti gali nek ora Rebo Kemis lho. Rebo sesuk. Ya iya toh. Anu ya Gilsa iki ayo buka status indah ora? Ora ono status indah. Ono wae.
Gisaki kemarin kan nggak bisa BAB lagi. Diperiksa ke sana lagi langganane yang kemarin di rumah sakit. Terus dia bilang, dokter itu bilang suruh periksa di bedah, dokter bedah. Coba ono ke gangguannya apa gitu ya. Nah terus mengko naik ono gangguannya kaya apa meneh sus buntu apa-apa ngono lho ya. Omongnya kon nggone Karyadi. Kemarin ada tanggaku bayi umur 5 bulan nggak bisa BAB toh. Diperiksakan dokter bedah, dikai rujukan ke Karyadi. Terus sekarang bocah udah SD. Aku ya tanya, aku ya teko mbek Indah. Tapi enak ora apa-apa, Mak. Mosok bisa nggak BAB kok disogok koyo kuwi. Lah wingi ngomongnya urung tak dicel toh. Terus kok kena obat sogok urung mak ngan udan wingi ses metik pelem ngan ngerti iki sore udan lho tak tukoke obat sogok kok kuwi. Kuwi yo tak tukoke ning apotek po kok kuwi. Winganane presone nggon iku doktere Mbak rumah sakit kan kayak loro. Loro wis entek. Lah terus metu kok meneh ning apotek wae tukune jare ora apa-apa. Lah terus engko apa habis akeh kok to mesti diperiksakan ning iku dokter bedah ngono ning Karyadi wae Ya muka-muka ora apa-apa jar Indah. Tapi ora apa-apa mak wong anake bakul tempe wis jare dhisik koyo saiki malah si umur 5 sasi koyo kuwi. Tapi saiki saya wis gedhe wis kelas piro ngono lho. Memang Gisaki mien lahirnya kurang sehat ya. Yuk kita Indah gara-gara nih wetengan ese 8 sasi. Wah gentlelake nemen sih dumbeni edang durian. Ora mudeng, durian kan panas toh. Halo. Oma. Nggak ngerti-ngerti mungkin pengen lah pesen ning online kuwi tuku wedang durian dipakani wedang durian langsung malam iki wetenge loro terus lahir iki ya ora normal to bayi ini asline wetenge Gisake men kaya weteng manuk emprit ki lho wetenge Gisa bayi ini aku ki sampai wedi ternyata dong gede yo ono nganune ya Pak ya pilih banget disek aku aduh jatai lahir disek Gisa cuma Indah ki iku ngawur ngombe es durian kan ora entuk panas aku beli ya Rebo aku nek ana ora Rebo ya Kemis Iya. Beli kambing jare Kemis Ya kok ora ya setiap ya iki kan Kemis mendak iki to seminggu meneh berarti. Ya. Heeh. Sabar. Jadi aku pengen bersyukur. Sering-sering kehidupan. Piye? Apa sana jam itu? Jam 15. Iya. Ini tak jam. Halo. Nah, dikasih ke Krungu koncoku ngomong. Dikasih ke pura. Apa? Nah, orang kata itu. Orang kata itu. Ya tak banget. Sehat-sehat no mama. Amin. Bisa. Terus iya. Sering bersyukur. Iya ya, yo. Ayah kangen tak karena. Harus sering menjadi kehamilan. Nah, ayah yo kangen. Ayah pas kangen. Ayah cepet-cepet bulan yang kehamilan.
Mama yo ngono pas kangen saya cepet-cepet dolan mentuhun Iya ya. jadi pikiran iki ora mlayu rono Heeh. itu percaya ya Allah kan Heeh. dia kuwi engko sing gua awak Mama Halo. lha yo engko sing jogo Gusti Allah sing rawat sing ngopen Heeh. aku yakin ya percaya Heeh. ya Ma. Ya. Aku sayang Mama Iya iya nyantai ya. Ya. terus Mama Heeh. assalamualaikum Waalaikumsalam. Heeh. Angin pun sehat.